Wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulurku? Aku pene persiapan syuting, Lur. Ki karo arek-arek iki lho, akeh. Iya, sekedar vlog biasa iki, Lur. Tak kenalno kanca-kancaku, Lur. Ya, Lur. Sebagai warsita, Lur. Duh. Yo. Oke, sampean sinten, Mas? Lakoni. Sampean sebagai sinten, Mas? Sampean, Mas? Saya Jailani. Jailani, Bro. Sampean sinten, Mas? Iki kanca plek bolosek ya, Mas. Kula doble, Mas. Doble. Doble. Ki sapa iki senang kene iki? Ki sampean sebagai sapa, Mas? Sampean, Mas, sampean, Mas. Kameramen Mas, Mas. Sampean kameramen. Iki, Mas. Iki, senang sama. Gio. Gio. Topik e. Oh, ini topik guys, topik. Topik Topik, guys. Doble ta topik? Oh, iki padha bingung perane dhewe-dhewe piye iki wong-wong. Iki kancaku wis ngguri bangku guys lho iki ya. Mendino tukaran ora tau akur guys. Yo iki kene syuting guys, iki ngentane kanca-kancaku iki sawi nek salin. Iki tambah umet. Duwe kamera iki guys, lho guys. Kreasi, guys. Lho, Kreasi. kena yo. Oh, kena ya. Iki. Oh, kena Abdal. Nah, itu guys kameramennya guys. Mati, guys. Aku nang kene sebagai siapa? Aku bara guys, aku bara. Iki kancaku Tejo iki. Rasa melok lagi loro areke. Ya, iki kok tak stop sik guys. Syuting dhisik. Engko nek wis mari syuting tak lanjut maneh. Ya, wae. Bikin vlog. Yo guys, Vlog, guys. tak syuting sih guys. Wis ae.